kula nyuwun bau reksa nak nantang jenengan. Dadi ora nyukuri anane banyu dianggep nantang napa pangeran. Mulane istiadah na'udzu billah minal jaro ajaro anu napa nantang. Sebagian riwayat minal juru'ah, tapi nak kita guru-guru kita mau minal jaro'ah. Na'udzu billah minal jaro'ati 'ala Allah. Bahaya. Paham ya, terus kula suwun bar ngaji niki engko nak mangan mulai teratur. Mau tak delok indikasine. Kok tetep ora wali. Ya sahabat berarti wis iku sahabat kan. Jadi ya apa? Ditelokne daftar wali kok jaga mlebu-mlebu wae sahabat. Jadi sakjane Allah ku sewayang, sakjane normal ngendikane Imam Ghazali Hasan Sadali normal setiap wong mukmin iku wali. Normalin, kau jelas Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati fa idzan kullu mu'minin waliyuh. Normalin anggere mukmin iku ya wali. Cuma masalahnya maknane mukmin iku piye? Mukmin maknane mukminun billah, wong sing iman anane Allah zat paling kuwasa, paling ngatur. Lah jebule kowe ngaku mukmin tapi takluk ambek presiden, takluk ambek menteri, takluk ambek makhluk. Ya aku ora muni ta'alluq billah terus piye cangkem kok eleke ngono muni ta'alluq billah tapi praktek ta'alluq bil makhluk. Paham ya? Sajane normale anggere mukmin yo. Wali, tapi sing diarani mukmin yo. Man amana billahi wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil. Ketika Anda mendewa-dewakan makhluk itu. Mulane kula sering tak koyo. Kesoro jenengan presiden apa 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 B. Ini biasa ae nek ora koyo. Ya biasa lah. Ini efeknya gini guys. Kalau ini peduli agama, kalau ini enggak. Ya tak takut ibu ibu Islam memberang tahun misalnya. Nah, aku biasa aku roh pangeran. Gue pangeran raganti lo tenang aku. Gue pangeran raganti lo cara aku tenang. Malah ini cara pulau bener. Wong kayak Abu Bakar barangku bener. Kadang macam agama harus dijelaskan lewat ngendikan sing elek. Meskipun ngendikan elek itu cara Jogja, cara mriki, cara daerah-daerah timur iku cangkem elek, tapi kadang mang kudu ngono. Abu Bakar tuh sakit, dia kaya Amirul Mukminin. Apa diundangno dokter. Sing lapor salah itu kok. Ya Khalifatah Rasulillah, tak undangno dokter ya, kesane jenengan mari. Jabe bener at-tabib amrodir. Sing mari aku loro yo ngene iki, dokter kok sifati marekno aku. Sing marekno iku pengira. Wakre dukung watek mata topik wal maktub jami'an dokter yang mati pisan ono dokter marahi ini aku ngok dokter yang mati pisan. Memang ini sangar menurut ukuran syariat tapi itu bagus untuk menafikan berlebihan takluk sampai masyhur itu tengisak mata topik wal maktub jami'an.